tambah suwi ya tambah seneng. Ya apa lek gak seneng kanca akeh. Nyambut gawe penak. Carane golek duit lu cek gampang. Ya apa lek gak gampang. Oh ngatasi saben bengi ya mek ngene ngene. Cukup gawe ngingoni anak bojo. Oleh gak enteng ya apa. Ngene iki. Mulih sik dipaido ambek wong wedok. Jarene api kurang semangat oleh nyambut gawe. Monggo tak rewangi aku nyambut gawe paribasane udan gak ro udan panas gak ro panas. Ndas tak gawe sikil-sikil tak gawe ndas, malah koyo wong sulapan ngono. Ngene nangger mulih dipaido wong wedok, tapi aku ngerti. Wong wedok iki panjene nabine nabi dhuwit. Bukti lan nyatane, kapan aku gak oleh koyo diuring-uring. Engko nek oleh koyo dimas-mas. Koyo sik buru iki. Seminggu aku diceluk emas terus. Soalnya tak belanjani 5,000. Mari nerima duit 5,000, waduh. Aku isuk turu bojo nang pasar. Teko pasar masak sego mateng digugah. Mas ndang siram-siram kono. Ya saya gak tahu nek ngongkon aku ndang bluron-bluron kono. Bareng oleh duit 5,000 mari emas. Tak turut ngarani wong wedok, adus aku. Mari adus tenguk-tenguk rokokan durung tak sitok diceluk mana. Mas ndang dahar-dahar kono. Ya saya gak tahu, ndang batok-batok kono. Panjen aku ngerti. Mari ngono sore. Panjen hawa-hawa panas daerah Surabaya. Jam 6 aku mbeber kloso nggone latar. Lu keturun. Jam 9 digugah mbek bojoku.
Mas kok gak ngalih nang jerung kok masuk angin jar ini. Tak turut ya. Wong atase dhuwit 5000 seminggu wis entek. Ngono tak jarak mana, dhuwit wis entek turun di latar. Waduh sampai disosor bebek gak digugah. Ini lho, wong wedok iku pintere dhewe. Tapi aku yo gak ngersula wong pancen wong rumah tangga tanggung jawab. Aku golek arek-arek pirang-pirang dino iki gak tau kepethuk subur. Balik-balik kepethuk golongane Tamin, golongane Samingun. Tapi Samingun jare ini kabare saiki dagang. Kepethuk mesti omong masalah dagangan. Seneng aku. Tak godhone Samingun. Samingun iki gedhe tapi bodho. Yo. Oh, Samingun. Taji? Iya. Lah apa kon keleleran niku, Ji? Gak keliru kan? Lho, kan itu tak kandangnya ya, wong urip ngono butuhnya nyambut gawe. Lho iya. Dolek pangan. Cocok. Lah kan keleleran itu lho, sehingga pangan itu lho, berasnya sopo. Aku masuk keleleran angun. Lah apa? Wong tugas. Waduh. Wong tugas itu tentara. Pegawai ku tugas. Kondak. Lah apa? Isu ya kebetulan ada kini, sore ada kini. Kan itu lho nyambut gawe apa sih? Aduh gak sandalan rek. Duh, gak sandalan. Wis, ya ngene iki lho. Akibate wong nganggur kaya kon ngono ya. Iya. Gak sandalan. Ya ngene. Biyong kukune aduh duh. Lho, sandalan ora ya apa sih kon iki? Heng. Anane wong gak sandalan iku kadang-kadang masuk angin. Gak betah luwe, kadang-kadang kena ri. Lho iya. Kaya sandalan. Aku ngene iki lho. Bendino keluyuran ya sandalan. Tadi wong ku mang cek seger waras. Lho sandal ono ya. Lah entem. Eh, kon iki lho ora apa ngurus sandalan. Lho aku iki nak ya ngelingno cah. Timbangane kancaku keserang penyakit. Kon nek seneng kumpul aku ya. Kon ya kudu manut karo aku. Waduh lerekan wis. Wah, berat kok gak notas sae ngene iki. Tuku benek ya apa sih kon iki? Aduh klambine lho padha ya apa sih? Ngun. Ngilokno kancane gak kok delok awakmu dhewe. Lho tapi masih aku ngilokno nak sembodo. Kon sandalan. Lho iya. Wong sikile gak weso ngono. Lho tapi nak sandalan, lho sandalane ya apa kene. Ngene lho Nun. Ketepakan aku kepethuk kon. Iya iya. Soale lak suwe gak tau kepethuk. Lho anjene aku dagang. Lah iku apa? Mulane aku jangi takon ya apa kabar daganganmu. Lho ya apa ya rene. Lek buat ini ngono wis luar dalem ya apa sih. Kon pati luar dalem. Ya njaba ya jero patine iku. Lah kon iki dagang apa sih? Dagang jagung ya apa langgan aku iku nak ya mekas jagung. Ya sak ono e kok gawa ya. Yo. Lah jagung kulaan teko ndampit ji tak gawa nang ngene Surabaya. Waduh, akeh patine. Sak kilo pira iki? Nek kono iku 20. Lah nek Surabaya 30. Waduh, bathi 10. 10 ya apa sak kilo iku. Iya. Lah kok nek kapan teko ndampit nang Surabaya nggo pirang kilo? Lho, ya apa gak mesti ndelok ramene kono. Kadang-kadang ya setengah kilo lek ane. Ya lek ane kok ya rong on ngono. Mun iku jenenge dudu wong dagang. Lah apa? Sangu digoreng dhewe. Contone. Oh, contone. Ya apa sih ngene iki? Iya. Rumang samu. Iku contoh. Contoh ta ya apa kok? Ya mek dagang jagung iku. Lho gak mesti. Sak anane pokoke oleh hasil. Lah nek teko Surabaya mrene. Lho mrene iki kadang-kadang nggawa pakaian. Nggawa kain-kain. Kain ya apa sih? Regane tetron ndok ana pira sih? Nek ana iku gak mesti sih wong kula aku ngono wong ancene kono iku jeragan, jeragan lawas iki lho. Wis tak reken jeraganku lah. Kira-kira sampe 350. Nek kono gak sampe. Gak sampe ya. Ya sing ane ya mek 200 lawi. 200 lawi. Ya. Dol-dolane nduk kene. Nek kene ya 350. Waduh, batine 100 lawi kan. Lho iya ya apa? Kendaraane kok apa? Lah kok nek mrene nggo pirang gebok? Ya lek anu kok ya setengah meter rek anu. Batine kok apa sak pirang-pirang. Lho contone ya. Apa sih kok? Kayak mang contone tok ae. Lho ya. Lah dagangane ku sing endi? Lho meneh-meneh. Ya apa sih kok niku? Iya, lah kon dagang itu ya mek werna dag jagung ambek kain itu. Lu sembarang dipokoke oleh hasil ya tak tuku. Umpamane ono barang-barang rusak-rusak. Lu barang kuno. Iya. Wah iku sing penting sih. Waduh koyo piring kuno. Lu larang regane. Kon gelem ya. Arep ya. Terus guci kuno. Lu wis ono lebone. Meja kursi kuno. Lu iya tak tuku.
kuburane wong kuno. Lah ngene ono ora ngono ah. Kaya tak tegek kon yo. Lah lha apa aku tuku kuburan kuno iku? Oh niku ngawur ae. Gak trimo iku tok, gak meja kursi tok. Masih onderdil rusak-rusak gelem ya. Lho iya ya apa sih? Mamane becak rusak lho. Iku kapan tak tuku tak dandakno regane larang. Oh iya, sepeda rusak ya tak tuku. Mamane ono wong rusak. Heeh. Ya kene mak dimu ya. Cek padha remeke ya ngono ah. Kone ngawur ae niku. Kone. Ngene lho. Iya ya. Panjene aku jane golek ikon iki wis pirang-pirang dino iki. Lah apa? Ya nang omah apa kok? Endi omahmu sing tertentu iku lho. Turen iku lho. Turen pinggir ndi sih? Iya iku lho mlebok gang iku lho, Ji. Ono urung-urung e? Iya, heeh. Lah iku lak ono ae ibu iku. Iya, Bu. Apane, Bu? Ya jero ning mrunu ya. Engko nggawa diang pisan ya. Tak tegak kan ya. Iku Bu iku nang ndi ngono lho? Bu iku ngetan. Oh, ngetan. Heeh. Ngetan terus ono omah gedhe. Ya. Ono kentongane? Lah, eh? Ono kentongan? Iya, omah lurah iku. Lho iku omah Pak Lurah? Heeh. Lah kok napane kentongan? Ya nek jerone ya. Glantong koyo codot ngono ya. Kene nek kentongan. Iya, iya. Sisine nek ono lompongan gang. Oh, ono wong bakul rujak. Ya, oh, ayah. Iya, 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 iya. Apane kerai? Ya ndek uleg-uleg iku ya. Kon tak tegak kan ya. Kene lah ya. Iya. Kene embong. Nah, embong. Sak ini lah ya. Yo, terus kini kemarin. Ya, ya, ya. Terus liwat kini ini. Ya, mupeng di kemarin kan ya. Kok kau ni ya apa? Meronong tengah saya gelak sobon. Lo sandalan ya apa kan itu? Ono tep pagar tembok doang. Ya, iku. Patok anaknya? Kalau kuburan. Ya, aku ada cancang di gunung. Ya. Kau ni tak? Oh, ngawur ayo ni. Mau yang meronong po? Oh. Aku mari tekan gunmu. Nego lo kapan lo nak gedong ya? Cendera ni nak tak cat kuning. Oh. Oma gedong cat kuning, cendela ya. Nih. Nih ngarepi nak ono sedane. Ono sedane. Oh, iku omae Cina lho persamu yo apa. Lah omamu sing ndi ngun? Mburine. Oh, mburine. Ono oma jengki. Ya. Larange cat ijo. Ya. Ono garasi. Ya. Iku omamu ta? Yo mewak jaya. Candinge mewak jaya sing omah Malang Kerik iku lho. Ono oma Malang Kerik ngun? Lho gak ngono, ancane tak atur. Oh, oma doyong ngene iki. Iya, tapi jangan tak bangun. Lho, temboke tembok tak ganti kaca. Tembok kaca? Iya. Gentenge? Genteng kaca. Lawange? Lawang kaca. Tekle ya tekel kaca. Serba kaca. Lho mlebu mrono ambek bojomu nak kaya kerupuk ngono ya. Oh, ne. Ngene lho. He. Aku ngerti. Iya ya. Nek dinane iki kon mesti menderita kerugian. Panjene iya ya apa. Ketara kon. Iya ya. Wong dagangku nek menderita rugi ketara. Waduh nemen ji. Soale kon kepethuk aku wis kudu nangis saya. Lah yo masih gak kepethuk kon nyanyane kudu nangis. Lah kok iso? Iya nyanyane prengku mewe. Ya. Kok tak tegak kon. Kon adine ngurus praen tang aja omong-omongan kon iki. Iki ketepaan kepethuk awakmu. Iya ya. Karep ngono kon lak tak jam mlaku-mlaku. Nah lah apa sih balak-balik kok mlaku-mlaku. Lho, wong masuk kene. Iya ya. Rezeki ini uang itu ada paribasannya, rezeki itu tidak digodak Melayu. Tidak ditinggal nututi. Oh, tidak. Lah, apa yang rezeki ini uang? Ya, garu. Aku tepat melaku uang luruh sampai kon. Iya, iya. Ngorong nemu duit, aku 1,000. Oh, waduh, jempol. Wah. Duit tak cukup, cerai. Aku terus muli. Lu aja. Lah, ya? Yang sesini ada. Ya, padahal yang ambil. Kon ini melarikan diri, lek ngono. Ya mestinya ya aku jadi bahagia sih kok aneh. Lu kan jaluk tapi. Lu iya. Duit 1 sih kan jaluk. Lah ya opong 1,000 nu akeh lho le. Temen anak ya opo sih kan. Ya sih kan. Oh. Temen duit 1,000 nu akeh. Lho. Paru edeng. Oh iya. Waduh 50,000. Iya, ngurus sugih ae ya. Enak wis ya. Heeh. Pakaian tak buak mbek. Iya, gaya apa gaya pakaian ini? Lani. Wong duit 1,000. Iya. Duit 1,000 sing enak dituku napa kira-kira? Sing enak. Upamane tukokno sapi. Waduh, ngene ya. Ngaritno. Lah iya, masih gak tuku sapi yang prengku ya kaya sapi ya. Iya. Kok ngono. Sing enak. Iya. Sesuai ambek kemajuan zaman. Lah, nggone kampunge dhewe durung ono. Apa? Tuku Honda. Aduh, kebeneran. Iya. Cek terkenal. Iya, lancar merono nggawa Honda. Waduh, tadi ambek samingon rek. Kok rukune? Rukune numpak sepeda wong loro. Iya. Masih numpak Honda ya wong loro. Iya. Nek mati kon ijeno. Heeh. Lah iya lek mati. Ala apa? Oh iya, kon ngawur ya. Duit 1,000 tak tukokno Honda dal. Wah, ya. Diteken Honda wong loro. Lho iya sih, kudu perjanjian. Iya. Masih carane gawe ya ngono. Iya. Sarene sementara nek kon durung iso nyetir dhewe. Nang ndi tak gonceng. Warane aku gak iso. Ambek belajar. Iya, suwe-suwe kon lak iso. Iso. Anane wong gak iso mergo belajar. Iya. Iya, iya. Lah nek kon wis iso numpak sepeda motor dhewe.
gentenan. Kok tak kecil. Iya. Umpamane Senin aku sing gawe Honda iku sret, lunga. Iya, lunga. Terus Rebo. Rebo sapa? Awakmu. Oh iya. Senin Selasa. Orang dinas pisan. Iya, serung dinas pisan. Nah. Iya, iya. Senin Selasa aku ngun. Iya. Kelencer aku. Rebo Kamis kon. Iya. Dadi gentenan. Iya, ya beneran. Jumwa Sabtu aku. Heeh. Terus kelencer. Minggu perlu aku gele. Lah ngilin anggon. Enggak apa-apa sepisan. Nah, iya. Iya, iya. Masih tepat pake aku. Pokoknya lak nyilin. Ya enggak apa-apa, timbang ngapusi. Nah, iya. Soalnya aku dulurku duwe gawe. Iya, iya. Wah, ngelencer aku merono. Mari ngelencer merono. Senin durung teko aku. Iya, terus. Durung teko sih tak gawe sepeda motor iki. Ya wong anjane. Lah iya iku pakai kesempatan rong dino. Bareng Senin tak gawe kepethuk kancaku. Tidak lungo aku nang Bandung. Selasa, Rebo, Kamis terus tak gawe terus. Gawa. Iya. Rekene aku kok akali lek ngono ya. Ya aja ngono. Lek ono rusake sapa sing anu? Sing tanggung jawab. Lha iku lak Honda aku tanggung. Lho tapi nek wis perjanjian sih. Tapi sing nemu dhuwit aku ta. Lho bener awakmu tapi kan wong loro. Barang wis dadi barang kok nyekel katene ngawur ae. Masa nyele gak oleh? Ya gak oleh lho lek terus-terusan. Wah, lek ngono lak elek atimu. Ya gak elek. Lah kok nemu kon. Lho, tapi wong buktine barang iki barangku. Lho lah nek aku muring-muring perkara ngono ya tak bacoki yo ndak. Lho, lah nek kebacoki ya cok bacaan wong e. Apane? Wah aku nekat lho barang ya tak jur Honda nih Honda ngono nih saiki ngono larang sapa sing ngarani lho kok gawe ajekan kok ono rusake apa tanggung jawab awakmu tapi sing nemu dhuwit aku lho tapi wujude iku mang aku melok sih eh? Masih melok wong kon atase mek melok rodo anjene nyrekel kon bae iso gak saiki lho iya temen lah kon kate lapor ya tak laporno kon kok lapor ayo lho lapor iya sawane iya tak laporno temenan kok ndang-ndane dhewe kok dadakno muring melok adine lho iya melok ya melok ayo apane Gese ratu lelono mbambung ratune wong mbambung. Wong soge sing gak tau keterak penyakit ya kowe iki. Pancene ya bener omonge wong sepuh-sepuh biyen. Wong iku nek cegah melek, gelem prihatin, poso, wah wis akeh paedhae. Masih penyakit liwat tok. Penyakit gak roh aku roh penyakit. Kenyataane bareng aku mari poso iki, opoe sing gak ketok. Wingenane tas pati geni petung dina petung bengi. Ngepelak gak turu, gak mangan yo gak ngombe. Jam 12 bengi metu nok tengah latar aku. Tenguk-tenguk nggo tengah latar. Loh sembarang ketok. Wong dodol bakso liwat yo ketok. Oleh gak ketok yo apa wong damare anjane mentor-mentor. Wong sogeh ana kampung kaya aku. Wis sembarang kudu arep opae keturutan nontok biskop keturutan, numpak Honda keturutan, numpak sedan keturutan, apa maneh dhuwit nek wis kadung teko. Wah, ngitung dhuwit e mripat sampai rembes. Wong wedok sing gak patek Jawa. Lah wong pae wis cukup umure, wis tuwa banget sedo. Lah 40 dina iki ape dianakno pilihan lurah? Lho, upama nek pilihan lurah nggo kampung kene, upamane aku gak tampil kemuka, kaping ngajokno melok dadi kemanten. Lho, sawangane wong kampung kene iki wong kabeh wong iku wedi mbek aku sungkan mbek aku. Lho, enake ngene iki wong dhuwit sakmene kae ge. Apa kapine? Wah, tak ambur-amburne, tak seneng-senenge rakyat kene supaya milih aku. Ndah neo aku dadi lurah. Wis. Desa kene tak bangun, sembarang tak bangun, kuburan yo tak bangun. Apane wong dadi lurah? Karepe masih aku yang ngono. Ya apa, sak karep-karepmu wis. Lho nang dise lurah iki. Ya apa sih? Lho gak roh karepe. Le. Apa sih? Gak roh tenan. Percaya temen, ya iki aku nyekel ilmu kasunyatan iki. Aji lelimunan tampakno, gak roh mbek aku. Ono suarane wong kok wonge gano iki nang dise. Nah, bisa Pak Lurah iki. Loh, gak roh temenan, gak roh temenan.
Dek, aku ana kene, Dek. Lek ndi? Aku. Ya apa sih? Lho, karo temen, karo temen. Nek nyatane kon ancane garo aku. Ayo, aku gendhi. Lah iki sapa? Kurang ajar yuk. Sampean saged mboten saged. Sampean putusi perkara niki. Urusane iku mah ngopo lak ngono sih? Honda ku lagi ngelencer ya, apa sih? Ojo diurus Honda mu digawe ngelencer disik. Aku kok entep no ini mah lho. Lho. Tak kau ini menengahnya. Lah, wong kan cari garuh aku iu. Bersih aku lah itu kijo. Ponaknya itu kimin aku. Gak ngono, kan merenik lo gawe mik lo lapor. Lapor, lapor, Pak. Oh, lapor, ah. Masa kan wong muring-muring gak ngerti. Wong lapor, rai. Wong aku kok lapuri apa perkaramu tingkat perkara apa kriminal tak atasane nek panjenengan teman-teman ngakoni gelem berat berat nih perkara apa perkara Honda ku lek gamel nglencer tok rene lah sing kok lapurno sapa lak ngono taji lho lah taji di apa sih kok iki lapurno kok ndang dilabuh sik kene kene ya apa nesu aku lek ngene oh arek iki ketara potongane potongan maling arek maling manyane ya apa sih lah iki apa gurune lah iya gurune maling tak gurune arek sekolah ae. Mosok pantes ta ngene. Oh, karo-karo kurang ajar yo. Sampeyan putusi walurah. Nek mboten saged mutusi perkara niki leren gak leren ae kanjenengan. Oh, patik kok kongkon leren nek wis gak seneng lak leren-leren dhewe ae. Tapi ana urusan penting. Lapor ya. Lapor. Kon rene. Repot. Oh, kurang ajar yo. Lapor mek repot iku padha ae. Padha ae ngono sami mawon ya. Rek, iki manuk-manuk ana rek. Wis. Lapor. Mesti dicateti. Oh nggih sampeyan nek gak dicateti sing diajokno nang gone meja hijau apa? Lah nggih. Minangka proses verbal. Sampeyan tulis. Tulisen. Apa gak tak tulis kate tak gambar masih gak kok kongkon. Mangkel atiku. Mangkel ya engko-engko dhisik diurus. Mangkel kok kene iku lho kon iku ngajak tukaran ta ya apa kon? Lho kate ngroyek. Lho ya apa rek iki lho. Lho apa sih? Lho wong lurah lho dipecicili lho rek iki. Salah kon Nun. Ya apane salahno? Lho apa kon mecicili Pak Lurah? Mosok mecicili ya? Lha apa? Wong aja ningkran lho. Ya apa kon. Mangga temen aku. Jenengmu sapa? Jenengmu? Kula. Heeh. Masa pangling? Lho. Jeneng kula Taji. Wis seru nek jenengmu Taji. Lho karan anak Pak apa alias sapa lengkape? Mbok natik Taji. Taji tok ya. Nggih. Taji. Umurmu piro? Saman kira-kira dewe. Patlikur. Ya napa? Patlikur. Wah, mboten oleh. Lah nek gak oleh patlikur ya 18. Saman ndak didik kate lho. Teng mriku ampun dinyang 30. Kok sih rek? Romangsamu iki dodolan lancep tah ya apa iki? Lho, pirang tahun ngono lho? Mboten 18. 18 tahun. Asale kelahiran, kelahiran. Jombang. Kampunge Sengon, lemah geneng, akeh wedine, dodo gak sambang, lek kirim ingon, dene gak seneng, apa mestine? iku lak saerane kidungan iki. Lah nggih, romansamu lodruk ya iki ya. Wis gale petinggi iki. Aku dhisik awak. Lereno, nggih. Jenengmu? Ningun. Hah? Ningun. Kau ini duwe jeneng tak gelegek ngon. Sama nanti takkan apa sih? Jeneng. Enggak ngon. Gelegek ngon. Gelegeknya apa? Jenengnya lo sama. Jenengnya ini kusami ngon wak. Oh ngon wak. Enggak, soalnya kabotan lambe tadi mboten cetok. Oh iya. Enggak menghina ini, menghina ya. Loh iya kau ini. Salah pindu. Penghinaan di muka umum. Sami ngon gak terima ada pasale. Pasal loh itu. Loh melanggar KUHP pasal sing ping piro kono kok lo dihukum kok. Nah, beneran wis, beneran. Ya apa pengancane lo nek arek iki lambene kandel. Lho Pak Lura menghina Sami ngon. Lho iya ngeroyo ya ya. Sepurane nak ya. Sami ngon. Sami ngon. Umurmu 17 ke atas. Rumah samu nontok film ae. Wis digawe sakit ya kena, guys, widak ya kena. Lho cik murah ae sih. Wis enake ya. Wis 35. Iya. Anu nggih. Pengen tak kaya iki kon iki. Wis. Ya? Nggih. Asal kelahiran tekan di? Saking Mojokerto. Kampunge? Undaan. Rumah Mojokerto masuk nang Undaan nang. Wis enake ya kok ane men.
Oh iya wis pokoke sakarepmu nek nah, wis. Dadi kene iki cek gak karu-karuan ngono ya. Cek bingung wong golek iya ngono ah. Kok arek iki ndane ora disuntik lambene ngono kae ro. Lah apa ten nyuntik dokter ah? Kok mulai golek petinggi liyane. Ah, kon niku kon perlu murene repot. Repot sing kok repotno? Haji, persoalane. Persoalane lan Honda. Dirusakno Hondamu. Geng lencen wis pantes ta. Loh ya gak pan. Larang lho regane. Loh iya. Dadak dipo ya. Loh, kan iki kok todeng-todeng. Ayo kon kok. Loh, tangan blater ngene. Loh, kene geus apa pasar tangane arek iki. Wis, Hondamu digawe nglencer ta, Ji? Nglencer. Rusak. Rusak. Ono pasale. Cocok. Nek kon gak trimo, Taji mesti dituntut. Oh, dituntut. Dituntut kok dituntut. Romansa mumput tadi dituntut iki. Ji. Kon dilaporno Samingun. Persoalane? Persoalane Hondane Samingun kok rusakno. Salah ning. Lho lah kok salah? Sing duwe Honda niku kula. Sing duwe Honda kon. Nggih. Lho lah kok Samingun ki apa sih? Samingun niku nunut. Oh, tadi nunut yo. Tadi nek ngono-ngono kon dilaporno iku mung salah Samingun. Salah Samingun. Bener kon. Nggih. Pancene bajingan kon iki. Kasirate nek ngono ta jenenge. Lho ya apa kon iku? Kan perjanjian ben ya apa? Heh. Lah dino sepisan. Awakmu rong dino maneh aku. Dondongane saiki kok nyelemur. Pak kemelitik kon. Kok sik tak kok sik tak. Iki Hondamu apa Hondane Taji? Honda kula. Hondamu. Nggih. Dadi jelas Hondamu ya. Jelas. Nek ngono kon lak bener. Bener sing salah Taji. Taji. Pancene kon ngono wong kate ngratoni desa aku. Cek diarani wong sombong ngono. Honda iku lho Hondane sapa? Mumpun salah paham. Honda niku sing tuku kula. Iya. Duwe-duwe wong loro. Duwe wong loro. Nggih. Tapi sing ditulis teng ngene mriku jeneng niku jeneng kula. Oh atas nama kon. Atas nama kula. Oh gak melok duwe Samingu. Lho, tapi aku nak tanda tangan. Ha iya kae kon kok. Kok ya apa sih rek iki? Wong blangkone lurah rek diules-ules koyo ngene. Rek ngene rek. Iki lak gak ono putus e iki nek ngene. Wong laporan nek pancene iku mang Honda iku mang salah siji sing duwe mesti ono tanda-tandane, tandake kendom utawa surat pas. Ya. Mesti ini. Lah saiki ngene ae, pompong durung tak langsung nang kantor polisi, sebab kantor polisi engko nek dilapuri mesti gawa bukti-buktine. Ya. Hondane gawa rene karo surate pas, karo tanda surate kendome. Gawa rene ae saiki. Ya napa? Hondane karo anu. Apa iku surat pas e gondene? Honda apa? Lho ya Hondamu. Sik sik niku wae sik saumpama. Kok sik tak kok iso saumpama ya wis. Saumpama nemu duwit. Saumpama nemu duwit. Utama apa? Nemu duwit 100.000 nak akeh. Iya. Timang diparo ditukokno Honda. Terus perjanjian. Rong dino sepisan aku rong dino sepisan tadi. Geng lencer tadi upama sih anu. Dorong tuku heret upama nemu duit 100.000 ditukokno Honda tadi dorong tuku heret duwike ya dorong ana dorong upama nemu minggat bangsat kabeh memula kon kasih ngarai sangwe kate gendeng walurane disangune walura lho kok setah kon jaluk sangkete nang ndi jeng mantuk mulai iki jaluk sang lah sing ngongkon kon rene iki mang sapa nggih yang kali lah yo kok mrene jaluk sangi lho rumahmu kating rusak lurah yo gak iso gak duwe dhuwit 50 mang ngrasakno 50 selawe gak duwe dhuwit aku ning ngene waduh dadi lurah gak duwe dhuwit pedit lho yo gak medit britar adine gak duwe dhuwit kate opo gogolane gogolan opo lho ya persewaan iku sawah yo sawah sawah ganjaran ya. Ganjaran opo lah sampean dadi lurah wong sendane ya petinggi upama ta iki iya ya selamat ora lapor petinggi temenan lah ya iku lah kok petinggi temenan awake dhewe nek ditahan ngene ya gak trimo ditahan ngono diseneni
Apa ya? Selamat isi upomo. Padha umpomone. Lah iya bedure kene tumbuh lek tutup. Lah iya. Sekolah. Gak iki. Lho, ngunekno ngene gak iso. Si, ngunekno mareng. Ngunekno. Dadi kon sak menut cuwekmu gak sekolah. Iya. Gak iso ngunekno. Ya wis tau ngunekno kok. Mulane belajar ya ngono, sing gelek sapa sekolahan. Ngunekno ngene gak iso ya. Cih, apa sih? Kabeh iso lek ngunekno ngene. Iya. Aku mang ana. Ngunekno tulisane iki lho. Aku mau maca. Lah iya. Aku mang muni maca apa ngunekno? Ngunekno. Minta lagu Jolamis dan Kacang Buncis. Iya. Galek ini. Yang terhormat pelawak Wijaya Kusuma minta dengan hormat supaya dilayani Mondroguno. Terima kasih dari rekan-rekan Burnew Shop. Iya. Galek ini. Menengok lho disit ya. Jolah umakai. Enggak. Nomor siji, nomor loro. Kepada yang terhormat pelawak Ludruk Wijaya Kusuma Malang, dengan hormat kami minta dilayani lagu Ojo Lamis. Lagu ini memang sengaja akan kami bawa sangu pulang ke Tosari. Oh iya, dari keluarga Tosari. Gelek ini ya. Iya. Menengok. Kepada yang terhormat pelawak Ludruk Wijaya Kusuma Unit 2 di Blimbing, kami tujukan Pak Tamin buat dan Cak Taji dan Gombing ini. Nah, iya, penuh. Gombing tebok ngono ya. Poniku. Saya minta gending kodok ngorek. Waduh, cuwocok kodoke wis ana. Ya wis karek nyukonomi, karek nyukonomi cinae ya. Iya. Dadi suwike ya engko ya. Hormat kami Warung Lumayan Gunung Kawi. Oh, iya. Ngajum. Ya, ayo dilayani. Nomor 1, nomor 2, nomor 3 keterusan ya. Iya. Kok kodhoke ngorek nomor 4. Iya, kae. Gendinge disikno Mandraguna, Mandraguna.
tambah suwe tambah enak. Kenapa mulai kafe ini? Kena terasi di sini. Kena lombok. Ya. Ya. Ya ya. Bisa ingat ya. Ingat apa mulai kafe? Cepat. Ya. Ayo suka. Ayo kumpul ya di sini. Kumpul. Kendang, kendang. Kak. Terus kumpul ke toh. Ke toh. Kumpul. Itu, itu. Ah, kena. Ya. Terus itu. Ah, iki kena kena. Tapi bareng nek. Kalau kurang wire ya. Bersama mah kobeng kaya apa ini? Wong beso ngono. Kaya apa hanya dibikin? Kaya sing enak. Bikin dibikin. Apa, Mang? Kacang buncis dhisik ya. Iya. Nyanyi ya. Iya. Eh. Iso pernah mesti. Iso. Saya jajal. Ah, iya. Eng eng wira wiri milang mileng mile cile tanding nyang batuk marah ke kucing bapak karo simbo eng eng preja ceng kanggo sulingan seneng muntang manting wong cemen urip bujangan timun diulek kulek ngelamun coba ngebangun muda malah komet nang awak panas semreng cara buncis kacang hijau dikocok neng jeruk wali piye maneh yen wis jodoh menyangen dita eloni. Janji ora nyoto jare biyen ngaku setya setya lahir batin ora wijikan no bodho cang buncis kacang kapri digodhog neng jero karung le mikir setengah mati tekan gone malah
Kari sing terakhir kodok ngorek. Kodok ngorek. Iya. Sembarang pokoke iso. Nah ya sing ati ya. Ya. Ya apa sih, Ci? Wong ngomong kok aja. Halus. Masih halus sing cetha. Kok gak ngerti ta ngene? Lah ya apa, Mang? Aku dhewe ya karo jane. Matur iku sing enak. Iya. Matur sembah nuwun.
Dateng bapak so ibu. Ibu? Iya. Aku sing ngetik. Ingkang dalu menika mirsani Ludruk Wijaya Kusuma lan nyumbang rokok dateng rombongan Ludruk Wijaya Kusuma ingkang perantaraan taji lan keranjang niki. Nah. Kok kaya ini sare iki. Kok keranjang ya apa sih? Lah ya apa? Taji kalian laran. Perantaran taji lan samingun. Pramila menawi wonten kekirangan anggen kula nandukaken gending kala wau kula nyuwun gunging pangaksami. Ya ngene. Saiki peno ambek aku. Nyambut gawe wong loro gak perlu gegeran. Lho iya, Ji. Wis ana paunen-unen. Bersatu kita teguh, bercerai kita jatuh. Nah, nek cara Jawa, rukun agawe santoso. Iya, iya. Cerah agawe bubrah. Iya. Iya nek rusake lampu. Oh, dibangun, Ji. Rusake radio. Aduh, dibangun mana, Ji? Bareng rusake lambe. Ya tak kakon iki.